Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong pun ndonga nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tasik ngasto tarsana nggih. Nggih, monggo dibika jilid kalih. Jilid kalih halamane halaman sadèrèngé setunggal. Halaman sing nginggile halaman 3. Nginggile halaman 3. Nggih, sing tajwid tarsana. Judule tajwid tarsana. Kula terangaken riyin. Nggih, tajwid tarsana. Ampun. Nah. Oh, niki manjing jilid kalih nggih. Niki mangke empun milai hukum-hukum tajwid nggih, mulai hukum-hukum tajwid. Sing paling dasar nggih, enten hukum tajwid niki namine hukum nun mati tanwin. Rumiyin nate kula terangaken ya. Nun mati tanwin. Artine napa? Bilih wonten nun sukun, nun mati lak nun sukun nggih. Nun sukun utawa tanwin. Tanwin niku enten 3. Fathaten, kasroten, utawa domaten. Niki bentuke kados niki wau. Nek enten nun sukun utawa tanwin niku ngajenge, nggih, ngajenge kepanggih huruf-huruf hijaiyah niku mangke dados salah setunggal saking 5 hukum. 5 hukum. Nah, 5 hukum niku napa mawon? Nomor setunggal niku idhar khalqi, nami hukume idhar khalqi. Nomor kali namine idgham bila guna. Idgham sanes idham. Idgham bila guna. Nomor 3 enten namine idgham bi guna. Nomor sekawan enten namine iqlab. Nomor gangsal enten namine ikhfa. Lah tajwid tarsana niki memang kan diperuntukkan untuk mempermudah baca Al-Qur'an. Maka sing paling penting niku carane maca. Carane maca mangke ya napa? Umpami jenengan mboten apal istilahe, mboten apal namine, mboten napa-napa. Sing penting ngerti carane maos. Sing pertama nggih. Nun mati atau tanwin yang bertemu huruf halak. Huruf halak niki lho nomor setunggal niku. Enten 6 nggih. Ha, hamzah, ghain, ain, kha, ha. Enten 6 niku namine huruf halak. Dibaca jelas tanpa mendengung. Mangke maose jelas mboten nenten dengungane. Nun sukune diwaos jelas. Nomor kalih nun mati atau tanwin yang bertemu dengan lam ro dibaca tasydid tanpa mendengung. Mangke cara maose nun sukune dilebetaken ten ngajenge di tasydid terus mboten usah mendengung. Nggih. Niki mangke prakteke jenengan bika halaman setunggal. Niku sementara kali mawon. Nomor
hukum 1 kali hukum 2. Halaman setunggal sak menten katahe niku nomor setunggal sampai ngandap nomor 6 niki kan enten 8 baris, jenengan hitung 8 baris niku. Nggih 8 baris nggih. Baris pertama sampai 6 niki nderek hukum sing pertama wau. Nun mati atau tanwin yang bertemu huruf halak dibaca jelas tanpa mendengung. Mangke mau saya jelas mboten usah dengung. Sing terakhir, 2 baris sing terakhir, baris ke-7, baris ke-8 niki nderek hukum nomor kali. Gini ku nun mati atau tanwin yang bertemu dengan lam ro dibaca tasydid tanpa mendengung. Pun sakniki praktek langsung dipikir halaman setunggal. Kula waos riyin. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Qardon hasanan. Nah niki praktek niki. Don ha dibaca jelas tanpa mendengung. Mboten nangsal dengungan, mboten nangsal dilebetaken, normal. Diulangi wangsuli malih. Qardon hasanan. Monggo. Qardon hasanan. Min ahadin hatta rogodan haitsu syi'tuma. Diwaos mulai awal qardon. 1 2 3. Qardon hasanan. Naik. Min ahadin hatta. Turun. Rogodan haitsu syi'tuma. Man khofa. Monggo. Man khofa min khalaqin min khairin iradatan khasiin. Nah, niki wau kan mau sih jelas sedanten nggih. Man khofa min khalaqin jelas sedanten. Tur nek sing ten napa niki sing saderenge akhir niku maose normal mawon. Min khalaqin normal mawon. Mangke sing ten wingking piyambak nembe diwaos waqaf nggih. Khosiina diwaos khosiin. Ngoten nggih. Diwangsuli mulai man khofa. 1 2 3. Man khofa naik. Min khalaqin naik. Min khairin iradatan khasiin. Ngandhapi kula rin an'amta alaihim. Monggo. An'amta alaihim sawaun alaihim bikulli syai'in alim. Line pendek, mboten usah kecantol ten li, rata-rata garai dawa kecantol. Bikulli syai'in alim. 1 2 3. Bikulli syai'in alim. Nah, saya enten sing panjang. Bikulli syai'in alim. 1 2 3. Bikulli syai'in alim. Mulai an'amta 1 2 3. An'amta alaihim naik. Sawaun alaihim bikulli syai'in alim. Niki boten nangsal ngelalekaken hukum-hukum sing saderenge sing ten jilid setunggal.
Kados wau sawaun kan enten alise. Napa alis napa pepet napa-napa jenengan ngarani. Niku tandane tanda ini panjang sekali. Nah, kurang diwatese lebih panjang kaya biasa ya. Sawaun alaihim monggo. Sawaun alaihim. Diulangi mulai an'amta 1 2 3. An'amta alaihim naik sawaun alaihim bikulli syai'in alim kurorien min ghillin ikhwanan maradun gharraha ulai 2 3 maradun gharraha ulai sing panjang hae kali lae u kali i pendek maradun gharraha ulai 2 3 maradun gharraha ulai ma'an ghadaqo ghadaqo diwaca panjang kaya dik wingi tawaban baca tawaba nek fathaten ten waqaf wancine berhenti fathatene tinggal setunggal terus diwaos panjang kecuali lek tak marbuto diwangsuli mulai min ghilin 1 2 3 min ghilin ikhwanan maradun gharraha ulai ma'an ghadaqa man amana adzabun alimun min ahlil kitabi kufuwan ahad tenang sal dewas panjang ya ahad pendek diwangsuli mulai man amanah 1 2 3 man amanah adzabun alimun min ahlil kitabi kufuwan ahad anhumaluhu kullama ruziqu minha min tahtihal anhar mulai anhu 1 2 3 anhum maluhu kullama ruziqu minha al anhar niki sing rada berbeda ten ngene mintah ya niku sakjane hukume nderek nomor sekawan mintah tihal anhar monggo mintah tihal anhar niku 1 sampai 6 niku hukume ndeke hukum sing pertama namine idhar khalqi nek maos kedah jelas tanpa pun sakniki dua baris sing ke bawah niki nderek sing hukum kedua idgham bila guna niku dibaca tasdid tanpa mendengung tasdid mboten angsal dengung hudal lil muttaqina monggo hudalil muttaqina yaumal la tajzi walakin la yash'urun
walakin la yashkurun. Diwangsuli 1 2 3. Hudan lil muttaqina yauman la tajzi walakin la yashkurun mir rabbihim min tamaratir rizqan fi 'ishatir radiyah Diwangsuli mulai mir 1 2 3. Mir rabbihim min thamaratir rizqan fi 'ishatir radiyah. Diwiwiti mulai nginggil niku mandeg-mandeg nggih mboten digruwadak langsung mangke nenggo aba-aba kula nggih. Aba-aba kula 1 2 3. Qardon hasanan 2 3. Min ahadin hatta 2 3. Raghadan haitsu syi'tuma 2 3. Man khafa min khalaqin min khairin liradatan khashiin. Diwangsuli man khafa 1 2 3. Man khafa lanjut min khalaqin nggih min khairin lagi niku dipisah min khairin liradatan khasiin dipisah niku nggih enten nggih pancen rada ndamel kaca pembesar radoan. Diwangsuli mulai man khofa 1 2 3. Man khofa lagi min khalaqin nggih min khairin awas liradatan khasiin ngandhape 1 2 3. An'amta alaihim lanjut sawaun alaihim nggih turun bikulli syai'in alim gitu 2 3. Min ghillin ikhwanan 2 3. Maradun gharraha ulai 2 3. Ma'an ghadaqo ampun keseso diwangsuli malih dadi sing enten alise pepete panjang nggih diwangsuli malih min ghilin 1 2 3. Min ghilin ikhwanan naik maradun gharraha ulai awas ma'an ghadaqo nggih ngandhape itu 2 3. Man amana lanjut adabun alimun nggih min ahlil kitabi turun kufuwan ahad nggih dipateni nggih sing pojokan kiri ben gampang nih jenengan sing pojokan kiri dipateni diwangsuli malih man amanah 1 2 3. Man amanah adabun alimun min ahlil kitabi kufuwan ahad 1 2 3. Anhu maluhu lanjut kullama ruziqu minha turun min ditahan mintah mboten nangsal langsung nggih. Nah sing niki dibaca samar dan mendeng niki niku nderek nomor sing sekawan dibaca samar dan mendeng samar terus mendeng niku ditahan nggih
min tahtihal anhar. Ulangi malih anhu. 1 2 3. Anhum maluhu kullama ruziqu minha. Awas. Min tahtihal anhar. 1 2 3. Hudallil muttaqina yaumal la tajzi walakin la yashkurun. 1 2 3. Mir rabbihim. Awas. Min thamaratir rizqan. Turun. Fi 'ishatir radiyah. Shadaqallahul. Oh, mboten angel. Insyaallah nek munggohe dawuhe Pak Kepala Kemenak niki kan insyaallah badhe diwontenaken wisuda tarsana ten Kemenak Ngawi. Dados insyaallah akhir Juni atau awal Juli. Karena ditarget 6 bulan iki khatam. Ditarget 6 bulan sampai bulan Juni bahkan sebagian rencang kula niku pun sami khatam pun manjing Quran pun wis kita mboten usah kesusu wis pokoke dilampahi ngoten nggih. Nah mangke nek pas wancine wisuda Quran niku per kecamatan kengken ngentunaken nek mboten salah tiyang gangsal. Yo mangke kula pilih nggih, kula pilih sing waosane sae kula pilih nggih, mboten napa-napa sing num-num nggih, mboten napa-napa lho, malah mriko niku mangke pas wisuda insyaallah dirawuhi Pak Bupati. Iya dirawuhi Pak Bupati justru ben semrap niki lho Mas, senajan to sepuh, senajan to ibu-ibu sing repot, mak-mak sing repot, tapi tasik kersa sinau Al-Qur'an. Nonton sing awale rumiyin niku mungkin nyandet-nyandet sakniki pun lancar. Mboten angel kok mriku. Mangke mriku insyaallah pun disetting. Mangke Bu niki mangke maose halaman niki baris niki nggih. Nah kan jenengan pelajari tak penak sih. Nah, dadi mangke tampil dhuwur panggung. Mau saya dangdutan tok ndukur panggung ngene wisuda nggih enten ndukur panggung. Insyaallah tapi ningali mangke rencana. Sing penting sakniki napa tetep sinau mangke nek ten dalem di waos-waos malih mangke umpami kok lagune klentu-klentu iki wayahe mudhun napa naik mboten usah terlalu di napa dademalaken masalah nek sing masalah lagu, tapi sing jelas iki wau mau se ya napa iki cetha jelas napa mendengung napa samar napa melebet napa ya napa lah niku sing paling penting tajwid niku. Nek masalah lagu nangke insyaallah saged disesuaikan. Insyaallah mboten. Lho justru di antara lagu-lagu tilawah Quran niku ros iku paling gampang. Lagu ros sing didamel lare-lare napa niku tilawati niku ragu ros. Niku paling gampang. Karena napa? Mek naik kali turun mboten enten lekuk-lekukane terlalu nemen mboten enten. Nek sing kira anjenengan pirengaken niku lekukane kon kuwatah nggih. Nah, nek niki mboten. Pokoke datar, naik, turun. Mungkin yo naike nek sing ping pindho ngono, tapi intine mek datar, naik, turun niku tok. Pun shadaqallahul adzim. Pun ibu ingkang kula hormati niki pun parek kali napa niku Idul Adha nggih. Nggih kula diwingi pripun? Saderenge Idul Adha ngeten. Kula timbang kula dadi nek. Oh, monggo. Enten pertanyaan. Monggo. Pripun? Karena biasane disebut enten anak durhaka ngeten. Oh, alah nggih. Nek enten anak durhaka, apakah ada orang tua yang durhaka? Oh, alah nggih. Maksudnya enten tiyang sepuh tapi mboten ngurusi anake. Maksudnya dinjarne karmu kono karmu terus sikape anak itu teng yang sepuh sing ngoten niku kedah dipun. Ah nggih niku sae sanget. Oh kula jawab ngenten nggih
Memang istilah ten masyarakat niku tidak selalu dadi hukum baku saking Quran utawa hadis, nggih. Dadi istilah anak durhaka niku kan ciptaane masyarakat. Ngoten, ciptaane masyarakat. Lah sing hadis-hadis utawa ayat Quran sing sering diwaosaken ten gene kita-kita niku memang kebanyakan satu arah. Satu arah niku ya apa carane ben dadi anak sing bekti marang wong tuwa. Sing rata-rata kan sing diaturaken niku. Tur nek umpama enten putra sing mboten sesuai kali penjaluke tiyang sepan apa karepe, iku akhirnya dadi anak sing duraka. Nah, stigma niki mboten nangsal berat sebelah. Mboten nangsal hukum niku berat sebelah. Sedanten niku nggadahi hak lan kewajiban. Nggadahi hak lan kewajiban. Sing jarang di-highlight atau sing jarang diaturaken niku ya tentang anak nang wong tuwa. Padahal hadisnya kuwata sanget. Hadisnya kata sanget. Nek umpami kita maos hadis tentang anak niku sebenarnya iku berlaku dua arah, mboten namung satu arah. Contohnya nggih sing paling sering disalahpahami. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Kan nonton. Surga ada di bawah telapak kaki ibu. Hadisnya bener, tapi cara nerangnoe kurang. Kadang nerangnoe mek ngene. Anak kudu bekti marang ibu. Mergo swargane anak enek nang sikile. Lah, sakjane kudu enek lanjutane. Nah, apa ibu iku sikile wis pantes dinggoni swarga? Nah, lho nggih lho. Apa ibu niku wis merasa patut, wis merasa apik sampai sikile iso dinggoni swarga. Nah, kudune ngoten. Tur malih. Nggih, dadi iku mestine ya kanggo anak, ya kanggo ibune. Ben sikilku iki patut dinggoni swarga. Ya napa olehe aku ngatur awakku nang nggone anak. Tanggung jawabku nang anak ya napa ben iso dadi swargane anak. Ya iso maring pendidikan sing sae, maringi teladan sing sae niku. Nomor kalih, ridallah fi ridol walidain. Wa suhtullah fi suhtil walidain. Enten sing matur sakhotil terserah. Ridho Allah tergantung ridho kedua orang tua. Murka Allah tergantung murka kedua. Akhirnya hadis niki lek nerangno sebelah. Sing dikengken anak itu. Anak kengken ngelegakno wong tuwa. Nek sampai wong tuwa kok mboten lila, akhirnya Allah ya mboten lila ten anak. Lah sakniki ya diwalik malih, kudu diwalik malih. Lah sampai niku sebagai wong tuwa pengin duwe anak sing diridhoi Allah apa pengin duwe anak sing dibendu Allah? Ayo. Pengine jenengan niku lho duwe anak sing diridhoi Allah utawa sing dibendoni dimuring-muring yang diridhoi. Nah, berarti kan perintah kangge wong tuwa ben supaya ridho nang anak, duduk anak tok sing dikongkon golek ridane wong tuwa. Oh, niku kalih. Niki berlaku kebalikan. Terus sing wau masalah wong tua anak durhaka nang wong tua memang nggih kuwata hadis-hadis sing ndedahaken kathah anak sing durhaka nang wong tua. Dan memang tanda-tanda akhir zaman itu anak durhaka nang gone wong tua. Cara nyeluke wis jangkar. Enten anak iku nyeluk wong tua jeluk jenenge di paidi. Lho enten kadang mboten percaya. Lho enten kan. Enten. Lho sampai napa pake mboke niku sakit, iku diomongi. Wong tuwa ngentekno dhuwit kanggo tombo, mate lak wis. Lho enten kan. Enten ngoten iki. Nah, mboten mriki. Mboten. Mboten. Nggih mriki mboten, tapi kula nate ngerti. Nah, anak niku wau kan diperintah kengken bekti nang wong tuwa.
nek mboten bekti nang wong tuwa dadi anak durhaka. Carane durhaka macam-macam wau nggih, masalah nimbali, masalah mboten taat, terus masalah juret. Critane juret niku lho sing ditimbali tiyang sepahe wekdal salat sunah mboten nyemauri. Niku kan kuwatah cerita sing namung dedahaken anak nang wong tuwa kudu bekti, ora oleh durhaka. Padahal ten Quran sababul nuzul ataupun sababul masalah hadis anak wong tuwa kuwatah sanget nggih. Cuma jarang diaturaken. Contone enten setunggal niki wargane Sayyidina Umar nggih. Napa tasik sahabat napa pun tabiin ngoten tuh. Niku nate beto putrane ten ngene Sayyidina Umar. Digawa nang Sayyidina Umar. Niki anak kula nyuwun tolong didongakne ben dadi anak sing saleh. Lah jenenge anakmu sapa? Jenenge anakku kecoa. Pokoke welek jenenge anake ku basa Arab tapi welek. Jenenge apa? Lho artine pokoke artine welek. Artine lek mboten salah kewan. Nek mboten kecoa mbuh belalang mbuh pokoke elek pokoke. Lho, sampean kok duwe kok dadi wong tuwa ngekeki jeneng nang anak sing elek. Berarti sadurunge anak iki dadi anak sing durhaka, wong tuwa wis durhaka dhisikan nang anak. Mergo mboten maringi hak anak. Anak niku kan hake. Anak niku gadah hak sing wong tuwa niku wajib maringi. Siji niku maringi asma sing sae. Mangkene lek wong Jawa asma kinarya Japa niku. Dadi wong tuwa kudu tenanan lek oleh men kaya ditirakati bareng lek kape jenengi dipikir tenanan. Nek kira-kira diceluk ngene iki kok dongane apik apa elek. Nah, artine napa hukum masalah durhaka niku saged berlaku dua arah. Anak ya iso durhaka nang wong tuwa, tapi nggih wong tuwa saged durhaka nang anak. Saged durhaka. Carane macem-macem. Hake anak, wau siji diparingi asma sing sae. Kok asmane kok elek, salahe wong tuwa. Mergo anak kan gak mungkin jeneng awake dhewe. Sing jenengna kan wong tuwa siji. Nomor kali kedah maringi pendidikan khususe iman tauhid. Khusus niki sakjane tugase wong tuwa mboten guru niki. Sing menanamkan kados Nabi Yakub niku lho. Ten gene putra-putrane saderenge sedo niku kan sing diweling, sing dipesenaken, diwasiataken niku masalah keimanan. Ma ta'budu nami ba'di. Nek aku mati kowe nyembah apa? Masalah keimanan. Nah, wong tuwa nek mboten didik keimanan kok naudzubillah, anak kok sampai dadi mboten ngerti agama, bahkan naudzubillah kok sampai dadi kafir, padahal wong tuwa Islam niku sing salah, sing durhaka wong tuane. Nggih. Termasuk niki turunane tauhid niki masalah syariat dasar. Syariat dasar sing paling wajib. Contoh napa? Salat. Wong tuwa wajib mulangi anake. Kewajiban mulangi anak salat itu mboten guru. Mboten guru wong tuwa. Wong tuwa kok iso masrahno nang guru kan mergo wong tuwa mboten mampu utawa mboten sempet. Mergo nyambut damel kerepotan macem-macem akhirnya masrahne ten guru terus nyuwun tulung ten guru. Kaya niki lho Bu, nek nikah nih kan enten istilah taukil nikah. Sing berhak nikahno anak wadon niku kan waline, bapake kandung nggih kan, sebagai waline. Tapi umpami bapak ini ku enten tapi mboten saged mergo mungkin luar kota niku lho. Niku kan saged taukil wali bil kitabah, makilaken nek kula nggih pun ridho nek putra kula badhe nikah pun tanda tangan niki mangke kula wakilaken Pak Naib teng kene mriku. Saged ngoten niku. Tapi kewajiban asline kewajibane wong tuwane. Nah, makane enten nggih istilah anak durhaka nang wong tuwa enten, tapi wong tuwa nang anak nggih enten. Berarti ya napa? Karo-karone kudu sing apik. Wong tuwa ya kudu apik nang anak, anak ya kudu apik nang wong tuwa. Tapi tetep mboten nangsal terus anak terus mari ngono nuntut wong tuwa kudu bekti mboten nangsal. Niki tuntutane masing-masing. Aku sebagai anak kudu bekti nang wong tuwa. Lah, aku ya kan ya dadi wong tuwa. Jenengan kan ya wong tuwa ya anak kan nggih jenengan. Jenengan selaku tiyang sepah nggih.
duwe kudu napa kudu sae tenan anak. Jenengan sebagai anak yo kudu sae tiyang sepahe. Dadi semua itu akan pada masanya. Kula mbiyen kewajibane nggih namung bekti nang wong tuwa tok cek dadi anak. Terus nikah, terus duwe anak. Oh, berarti kewajiban kula dadi kalih. Kula yo kudu bekti nang nggone wong tuwa. Lah kula sebagai anak yo kudu sing apik nang anak. Mangke terus akan seperti itu. Lah kantun putrane kita niku mangke nggih ngonten. Nek umpami ngapunten, anak niku ditakdir duwene wong tua sing ngapunten kurang sae. Maka anak mboten angsal langsung ngilokno wong tua durhaka. Karena nek anak wani ngilokno wong tua durhaka, berarti itu secara tidak langsung ya ndokano malatno awake dhewe. Nah, maka tugas anak yo napa? Jungo nang Allah njaluk hidayah, muga-muga tiyang sipahe diparingi hidayah Allah. Akhire loro karo dadi wong apik. Mugi manfaat subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngapunten kang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.